Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-Mukarramun para kiai ingkang tuhu kalau bektasi sedaya para pejabat lan tokoh masyarakat ingkang kula hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin saha muslimat, jamiah pengaosan rahimakumullah, adik-adik para santri baik putra maupun putri yang saya cintai dan yang mencintai saya, juga para pengantuk-pengantuk yang terhormat. Jare ngantuk nggih. Lha iku merem. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kula muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dalu niki saged pepanggihan kalian panjenengan sedaya wonten ing acara pengaosan dalam rangka hormat tahun baru Hijriah 1421 Hijriah. Kanthi wilujeng pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi rawuh kita dalu niki kalebet no amal saleh benjang kita unduh wonten akhirat. Amin. Hadirin wal hadirat ingkang berbahagia, selawat lan salam mugi katur dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita dereki tindak lampahipun saha ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun khususipun benjang wonten ing dinten akhir. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kita bersyukur dipunparingi panjang umur saged panggih tahun 1121 Hijriah. Alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya amal ibadah kula panjenengan dipun tampi dening Allah. Dosane di ngapura. Tahun sing arep teko muga-muga luwih becik sembarange tinimbang tahun sing pun kliwat. Allahumma sehingga kita sedaya saged dados golonganipun tiang-tiang ingkang selamat dunya selamat akhirat. Allahumma amin. Monggo saderengipun kula lajengaken sedaya ndonga
nyuwun dateng Allah, mugi-mugi kita diparingi selamat dunia, selamat akhirat. Ngaten nggih, Bu? Monggo bapak-bapak sedaya ndonga. Ya Allah, kula nyuwun sareng, monggo sareng tak tinggal mulih neh lho kula. Ndonga bareng. Baleni. Ya Allah, kula nyuwun ilmu ingkang bermanfaat. Amin. Ya Allah, kula nyuwun selamat dunia, selamat akhirat. Musik. Salatullah salamullah. Monggo mau selawat, monggo. Salatullah pindah malin dungo nyuwun mugo-mugo diparingi husnul khotimah. Monggo. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Amin. Ya Allah, kula nyuwun binjang pejah husnul khotimah. Moga salatullah salamullah. Moga sareng mau selawat, moga. Muhammad. Muga-muga dongane niki diijabahi Allahumma amin. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Wulan Muharram niki menawi tiyang Jawi mastani wulan Suro. Mula kadang wonten tiyang namine Mbah Suro, iku mungkin biyen lahire wulan Suro. Tiang kuno rak ngaten nah. Nek ana laire dina Kamis ya jenengna Kamis. Laire dina Senin ya jenengna Senin. Laire Senin pon wulan Juni jenenge Joni pon Sen. Lho gak apa-apa, sing penting sregep ngibadah. Dadi nimbang jenenge Muhammad kok gak salat. Muhammad kuculuk. Rak ngaten lah. Wonten malih kang mastani wulan Muharram niki wulan sing sangar, wulan sing angker, wulan sing keramat, gawat kelewat-lewat, nganti mantu e gak wani. Khitanan nggih mboten wani. Nek mbayek yo nekat. Bu. Bu. Kok nggih iki sapa ta? Sing alus ya kaya Jawa Tengah nek Bu dalem nggih bojone sapa? Gak tahu ngaji karo aku iki. Baleni, Bu. Ibu. Wong kene kemayu menah. Upama sampean hamil
kok arep nglairno ning gone wulan Muharram, dimpet. Iso tak gak? Ya Allah. Niki lho, Pak, salah kaprahe wong Jawa iki ngeten iki. Hadirin wal hadirat ingkang berbahagia. Muharram pancen keramat, tapi gak ngonoan. Iku wulan kemenangane para rasul rumiyin rikala nampi ujian saking ngarsane Gusti Allah. Contoh Nabi Ibrahim alaihissalam nate dibakar mboten napa-napa iku tenggen wulan Muharram. Nabi Adam alaihissalam rikala dipisah kali Siti Hawa dipun panggihaken wonten ing Jabal Rahmah tenggen wulanmu haram. Nabi Yunus rikala ditedho ulam alhamdulillah selamat nggih tenggen wulanmu haram. Mulai ibu-ibu bapak niku upama kok wani mantu nang gone wulan Muharram ku tamune kok wathah ngijeni. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Wulan Muharram niki kathah tiyang do tirakat. Macem-macem. Ana sing luyur nek gone sendang. Ana sing kungkum ben bedodok. Wonten ingkang mlampah tanpa arah tujuan nggih wonten. Wonten ingkang melekan sewengi utuh gak turu kuwi jare ya tirakat. Kula niku seneng, Pak. Tirakat kok melek niku nggih hebat. Ning mestine ya ora anger melek iki tirakat ya ora. Delok meleke melek sing piye, ra ngoten ya, Bu? Menawa melek iku pengajian apa tibaan sholawatan istighosan tahlilan yasinan maca Al-Qur'an insyaallah iku melek-melek tirakat. Lah meleke maca kitab Torek ditata digeret niku lho. Sing kekelen ketake kulino. Iku ora tirakat tapi maksiat. Ora ndadekne nikmat tapi ndadekno laknat. Naudzubillahi min. Mriki nggih senten sing sok dolanan kitab Toret ngoten iki. Oh, berarti kira-kira nggunakake bibite kok kene ketak. Bapak Ibu, niku larangane agama, niku larangane negara. Apa sebabnya Allah kok ngelarang? Mergo iku madharati dateng kula panjenengan. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing Al-Qur'an jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hai orang-orang yang beriman, sesungguhnya minuman keras, berjudi, sedekah untuk berhala dan mengundi nasib adalah perbuatan keji termasuk perilaku setan. Betul. Hendaklah kamu jauhi agar kamu jadi orang-orang yang beruntung. Allahumma amin. Nah, untuk lebih jelasnya yuk kita simak lagu yang berikut ini. Uang yang pas-pasan karuan buat makan. Oh. Itu cara sehat tuk bisa bertahan. Allahumma. Uang yang pas-pasan karuan ditabungkan. Ngoten, Pak. Apalmu. Itu cara sehat
untuk jadi hartawan. Allahumma, apapun nama dan bentuk judi, semuanya perbuatan keji. Apapun nama dan bentuk judi, jangan dilakukan dan jauhi judi. Krat. Menjanjikan kemenangan judi. Lihat. Menjanjikan kekayaan. Bohong. Ngapusi pak. Ngapusi piye. Kalaupun kau menang, itu awal dari kekalahan. Bohong. Betul. Betul. Kalaupun kau kaya, itu awal dari kemiskinan. Judi meracuni keimanan. Judi apal kereta ya, gak sanggulai ukara. Meracuni kehidupan. Pasti ya. Karena perjudian, orang malas dibuai harapan. Pasti. Karena perjudian, perdukunan ramai menyesatkan. Yang beriman bisa jadi murtad, apalagi yang awam. Oh, kadek jogetan apa dikira? Nate mireng to lagu ngeten niku. Iku lagu lawas tapi enak. Sing nyanyi sapa lagu niku? Kula Roma sapa? Sing nyanyi aku. Kecewa dia. Shalu ala Muhammad. Mula bapak-bapak sekalian, wonten ing acara hormat tahun baru niki, kula ngajak dateng badan kula piyambak khususe. Umumipun dateng panjenengan sedaya monggo introspeksi diri. Bu. Persoa introspeksi. Apa iki? Introspeksi niku nggih introspeksi. Mawas diri, koreksi diri. Kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, Bismillahirrahmanirrahim. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisaben awakmu dhewe sadurunge besok dihisab kalih Gusti Allah. Mula monggo Bapak Ibu, sak suwene awake nok ngalam donya, kira-kira ngamal sing becik karo sing ala akeh pundi? Diitung-itung. Saged nggih namung kira-kira, menawi pas nggih mboten saged. Yen kira-kira akeh ngamal becike monggo diterusno, ditingkatno mumpung sehenten kesempatan. Sing kira-kira akeh salahe, akeh dosane, akeh alane, monggo inggal tobat mumpung pintu tobat masih dibuka. Alhamdulillah. Sebab urip niki dipangan umur gak roh. Saestu Pak. Kula niku nggih mboten krasa nek maramara tuwa. Betina ya mung mangan turu ngerti-ngerti anak telu. Nggih Pak, niki nomor 4 dereng dadi. Lah niku mbah-mbah sing sepuh niku jajak. Kaya krasa nek wis tuwa, ya apa oleh krasa. Jaman saya perawan gue rebutan uang nih bang ya, bareng tua nyuwun sewu. Baik ibu mau ngocor aku di dewi. Nusa itu kok. Niki ono rahasia nih Allah sing menungso gak diwai ngerti. Apa iku? Si sifati luru judu, telur rezeki. Manungso orang ngerti.
kabeh dipesti dening dan kang murbeng dumadi nggih Allah sing maha suci. Kita sedaya kantun nampi kanthi nilane ati, termasuk sing rawuh niki sedaya antri mati. Jenengan dhisik kula nggih mboten ngerti, kula beneran nek mati keri. Nek kula ngono ngalah Pak, keren-keren mboten napa-napa kok. Menawi pian badhe riyen nggih, nderekaken asuken tindak. Ikalan wis pucet medeni kita esok nih kok. Muga-muga husnul khatimah. Allahumma. Lha nek Gusti Allah sing dawuh nek arep bantak piye? Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Saben-saben awak-awakan kang duweni nyawa kabeh bakal ngalami mati. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wis teko titi mangsa ajale manungsa, mongko gak iso diundur, gak iso dijokake senajan mung sesaat. Mula sangu kudu siap. Apa sangune, Pak? Sangu mati dudu raja Brana, dudu pangkat, dudu sawah ombo. Nggih, Bu. Sampeyan tau roh mayit nuntun sapi? Mayit pekok iki. Sangune mati iman sampurna sarta ngamal kang utama. Musik. Salatullah salamullah. Monggo sareng mau selawat, monggo. Ala yasin habibillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin wal hadirat ingkang berbahagia, mula supaya kita sedaya niki dipun paringi gampil anggenipun mensyukuri nikmat paringe Allah. Kula ngajak monggo urip niki aja do kegeden rumangsa. Urip iki aja padha kegeden rumangsa. Aja rumangsa bisa ning bisu wong rumangsani. Rumangsani piye? Aku urip ana sing uripno. Aku gedhe ana kang gedhekno. Aku pinter ana kang minterno lan liya-liyane. Nek wong iku iso ngrumangsani ngono, insyaallah nindakke dawuhe Allah niku ikhlas. Alhamdulillah. Ngerti yo sifat pangeran kang wus nyipta gumelaring bumi langit. Iku ngatek liar-liar. Uga surya mega mendung isen-isene jagat kang supaya manungsa gelem syukur. Gak ana gonge
katungkul mburu kadonyan satemah dolani mati. Sripat sripat bajute ngono asline. Tapi syairku ora ngono, gandeng iki wong-wong kang wis do muru donya lali mati, lan iki kula ndamel syair ngelingno bab pati. Kula ndes selawat anyar judule Sekarat Pati. Sangar iki. Dilagone mboten? Mungkin jan sareng-sareng nggih. Siap musik. Sekarat Pati. Oh, kene murid TP iki sak menten ning iki to, tuwek-tuwek peyok-peyok ning iki to. Taman kawah-kawah. Mboten iki Mas Ulot conto ya nyanyian utawa lagu ning mengandung makna ngono lho nggih. Ora mung topi saya bundar, bundar topi saya, sekolah regate larang bundar, bundar ae. Iki tak gawe lagu selawatan. Mengke selawatan sareng nggih. Lagune ngeten. Gusti Allah iku siji. Ora ana kang madani, kang madani leres tanpa kanca, tanpa bapa, tanpa ibu, tanpa putra, tanpa kanca, tanpa bapa, tanpa ibu, tanpa putra. Musik. Sholallahu salam. Salamullah ala Yasin habibillah. Gusti Allah kang kuwasa gawe kewan lan manungsa, lan manungsa gawe srengenge lan rembulan, gawe bumi lan wit-witan, gawe srengenge lan rembulan, gawe bumi lan wit-witan. Selawat ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Monggo Bapak Ibu mau selawat sareng monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Imane sing kuat nggih, Bu. Tapi iman niku ora mung iman tok. Aku iman aku percaya ora mung ana antok. Wong iman niku kudu dibuktekno tenggene pengamalan. Kados Allah Subhanahu wa taala dawuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Gusti Allah tawa-tawa he wong sing iman. Apa sira kabeh gelem tak duduhno dagangan sing marakno slamet saka siksa sing banget larane. Kersa mboten? Apa iku wujute tu'minuna billahi wa rasulihi? Iman marang Allah, iman marang utusane Gusti Allah. Aku tak iman Allah tok, gak iman utusane Allah ra oleh. Aku tak iman Rasul, gak iman Gusti Allah, mboten kena.
iku judo kok. Sering kula aturaken judo niku gak iso pisah, kaya gula karo legi ngoten niku. Kaya uyah karo asin ngoten niku. Kaya amben karo longan. Golekne longan Pak sing gak ana ambene ya ora ana. Dadi nek iman Gusti Allah ya kudu iman utusane Gusti Allah. Lah bukti dari iman harus kita tambahkan dalam perbuatan pengamalan sehari-hari. Ngaten ya Pak nggih? Wite iman pange salat godhonge selawat kembange zikir woe amal kang saleh. Ngaten. Wong iku imane kuat tak gak delok ngamale. Contoh wong iku mbiyen salate aktif lho, saiki kok salate gak genah, oh imane berkurang. Gampang-gampangan ngoten mawon. Wong iku mbiyen gak seneng karo ngaji lho, saiki kok ngajine sregep, oh iku imane meningkat. Allahumma wong iku mbiyen medhit lho, saiki kok malah cuwetil, oh imane tetel. Mula iman niki gandengane nggih takwa. Kita tingkatkan iman dan takwa. Bab nek iman tok ya gak kanggung. Lah iman tok wong-wong percaya tok. Aku percaya. Sate iku enak. Ane nek gak ngemplok apa ya rasane sate. Namung percaya tok to nggih. Percaya nek Islam iku bener, percaya nek Allah iku kuwasa. Ane wong perintah Allah gak dilakoni. Kacau. Mula niki tepat temane tingkatkan iman dan takwa. Bukti daripada iman, mari kita praktekkan dalam ketakwaan. Apa iku takwa? Nindakke perintah, ninggal larangan. Bu. Ngantuk Bu? Takwa iku nindakke perintah, ninggal larangan. Kersane gampil dipaham. Takwa iku ngempet. Ngempet sapa kuat ngempet uripe bakal slamet. Bareng-bareng sapa kuat ngempet uripe bakal slamet. Mleh sapa kuat ngempet kok ngampret iki sapa iki nerokne kok gak bener lho baleni sapa kuat uripe bakal slamet. Ngempet piye? Ngempet nindakake perintah. Maksude abota kaya apa? Repota kaya napa? Dalam keadaan apapun jenenge iku perintahe Allah kudu dilakoni. Ngoten nggih Bu nggih? Kepingin kaya apa? Seneng kaya apa? Ngerti nek iku larangan kudu ngempet ditinggal. Insyaallah selamat. Allahumma amin. Iki kowe ibu-ibu rak malah nglindur. Teka ngomah bar pengajian kan ngantuk, turune wangler jam 3 bengi digugah bapak ibu, ayo tahajud. Sapa kuat ngempet uripe bakal selamat. Bapaknya bingung. Bu ayo sholat. Sapa kuat ngempet? Sama itu wendam. Shalu ala Muhammad. Kadang-kadang kan ana sing ngomong ngeten. Aku jane sholat iku kuat. Sing gak iso iku ninggal judi. Iki wong koplo ya ngeten iki. Aku jane sholat iku kuat rek. Tapi nek ninggal mendem kok gak iso lho. Subhanallah. Para rawuh ingkang kula hormati. Gusti Allah niki sampun maha bijaksana. Merintah larang kawula niki pun diukur kemampuan. Kaya panjenengan tiyang sepuh nek ndawuhi putra ya, Bu. Nek ngangkat barang mung setengah kilo sing dikongkon bocah cilik. Bijaksana niku. Nek ngangkat barang kok setengah kuintal sing dikongkon niku bocah gedhe. Rak ngaten nggih.
ngangkat setengah kuintal sing didhawuhi bocah cilik iku sing gendeng sing tuwa. Allah nggih ngoten. Merintah nglarang kawulane wis diukur kemampuane. Contoh nate kula aturaken Nabi Ibrahim alaihi salam nate didhawuhi Gusti Allah kan nyembelih putrane. Leres nggih, Bu? Iku kan gak masuk akal nek cara kula njenengan. Wong Nabi Ibrahim iku putrane mung siji, Ismail tok. Iku eleh nyuwun suwi kok diperintah kon mbelek. Ukurane sing didhawuhi mbelek anake yo sing anake akeh, dilomi sitok, sing mbeling dhewe. Rak ngoten deh cara akal iki. Tapi Allah Subhanahu wa taala sudah maha bijaksana, sudah tahu kenapa kok sing didhawuhi Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ikhlas kon beleh anak mesti dibeleh tenan, beleh tenan. Itu tidak mungkin diperintahkan kepada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak watuke bingung golek dokter. Nek kula nyandhe didhawuhi kon beleh wedhus utawa sapi utawa unta kangge kurban ngoten. Terus budi wingane kurbane kathah. Korban perasaan. Ora apa-apa, tak dongakno jembar rezeki engko taun ngarep iso korban nggih, Allahumma amin. Kaya awake dhewe diperintah kon nindakake rukun Islam 5 upamane syahadat, salat, zakat, puasa, haji. Iku Allah nggih bijaksana. Contoh sing diwajibne zakat, sing mampu bandane genep nisafe. Ora ngoten apa? Sing gak mampu zakat malah oleh bagian zakat. Haji iki sing mampu, sing gak mampu haji oleh prioritas salat Jumat sing tertib. Haji ra budha Jumatan ra gelem, budha pisane nyolong sandal. Jan megelno kok. Na'udzubillahi min. Amin. Mula kula niku nek ngaji ten pundi-pundi pengunjung ngeten niki busak lapangan ngeten iki. Pancen Indonesia niki mayoritas umat Islam. Mayoritas tapi tidak berkualitas. Kuantitas bisa dibanggakan tapi kualitas masih meragukan. Betul. Kula kemutan ucalane kiai kula. Kanjeng Nabi nate ngramal nate dawuh zaman akhir iku wong Islam ku kaya untuk. Untuk iki cara mriki napa nggih? Untuk niku lho. Nggih untuk. Untuk niku enteng napa abot, Bu? Enteng napa abot? Enteng. Jumlahe akeh tapi enteng ngoten. Kayak teng lautan itu nek ana untuk diombang-ambing ini angin gampang, angin ngalor katut, angin ngidul katut, ombak ngetan melu, ombak ngulon katut, suwe-suwe tek. Iku untuk, untuk. Bu, iki wis teko zamane apa urung aku yo gak eruh. Akeh tapi enteng. Ketoke ngaji sak lapangan ngeten iki. Iki sing salat ngono tak kira yo kabeh Allahumma amin. Sosok ngaji seneng salate moh. Yasinan sregep salate moh. Kathah niku. Ibu-ibu sangsaya anggere di klambi anyar sregep yasinan ndak pundi ya Bu yasinan. Ya Bu. Tahlile mantep salate moh akeh sakniki. Nek tahlil lu medeni la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Suangar nika. Dalah gak oleh berkat tak kapok. Masya Allah. Ayo gumun bareng. Masya Allah. Tambahin. Sing mantep ah. Baleni, baleni. Masya Allah.
Jelas napa jelas? Mula kula arep-arep monggo wong Islam bukan hanya kuantitas tapi yang saya harapkan kualitas. Sithik mentes, Pak. Iku luwe habi tinimbang akeh tapi gabuk. Syukur akeh mentes kabeh. Allahumma amin. Lo nate ndamel conto. Jenengan nate mirsani tinju. Tinju. Tinju wong siji melek. Mungsuh wong sewu ning kutha. Kira-kira menang ndi? Ayo menang ndi? Aku betek menang sing melek. Jajal piye? Lho kok iso? Iso. Lah sing melek niku dijotos iso endok, sing jotos wong kutoke ndelik paro. Tapi wong melek siji ngentekke 1000 utawa kabeh ala ketaki rambung. Satu berkualitas lebih hebat dibanding 1000 yang tanpa kualitas. Gimana monggo deh. Syukur akeh mentes kabeh. Amin ya rabbal alamin. Mula wingine kula niku mlaku-mlaku nek endi niku. Damel-damel selawat. Lah kok entuk syair. Nanti kula lagokne kok judule Islam KTP. Saiki rak model lah wong niku Islam KTP-ne tok. Besok sing nang swarga rak KTP-ne tok, melayang-layang. Goleki wonge nang endi. Mula mangke bapak ibu kula ajak sareng-sareng ayo aja mung Islam KTP-ne tapi Islam sak wonge. Ngoten nggih Pak nggih. Nggih. Dinyanyekne mboten? Nggih. Musik. Jaring aku Islam kok namung KTP ne. Lagu India sangar nih. Alah keplok ae kok ketumbale. Sampean jawab kok namung KTP ne. Ngoten nggih. Nek gak gelem gak sida. Angelok. Baleni jaring aku Islam kok namung KTP ne. Malih kok namung kayak sing ngomong dewi. Ora wonge gak teko mrene ngono lho. Lali aku. Ayo duet dong. Urip mung sepisan aja sak kepenae. Aja sak kepenae. Musik. Sing ora sembahyang bakal rugi uripe. Islam KTP. Islam kok namung KTP. Na. Sing ora sembahyang bakal rugi uripe. Oh,
tupek duwe pangkat banjur ninggal no sholat telinga miso akhirat bakal Bapak Ibu aja mung KTP ne tok. Ayo perintah ya Allah dilakoni, ngoten nggih. Dadi tahun baru niki ditingkatno. Sing tahun wingi urung salat, ayo tahun niki dimulai salate. Amin. Amin. Sing tahun wingi senengane maksiat, tahun baru maksiate brai. Amin. Sing tahun wingi senengane tukaran, tahun baru rukun. Amin. Sing tahun wingi medhi tahun baru loman. Amin. Ngono. Selamat mangke. Mula bajote ayat. Dawuh Allah ana dagangan sing marakna selamat wau. Wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sing ngarep Allah, sing nguri kok ngawah. Apa iku dagangane? Yaiku berjuang
luhurke agamane Allah kanthi ngurbanke bandane lan awake. Kaya ngene ku kabeh luwih bagus tumraping sira, lamun sira kabeh padha mangerti. Alhamdulillah. Lha Bapak Ibu mumpung iki wulan Muharram. Meh telas niki nggih, kesempatan nggih. Sasi Suro meh telas. Ayo bareng-bareng berjuang ngurbanke bandane, ngurbanke awake, ngurbanke nyawane nek perlu krana diniati lillahi taala. Sehebat apapun orang itu kalau sendirian abot, ya kuat tapi abot. Wah, pengajian mombengi ku diawake wong siji iso biayane, tapi sing nata panggung gak iso wong siji. Yen apa boten? Wah, masjid kono iku dibangun wong siji iso duwite. Sing nata genteng gak iso wong siji. Bareng-bareng sing pinter nganggo ilmune, sing sugih, sing loman, sing duwe tenaga entengan, sing gak duwe apa-apa ndonga malah ijabah. Alhamdulillah. Ngaten ya Pak nggih? Muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mekaten lan semanten ingkang kula aturaken, mugi-mugi manfaat bidini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.